Nggih. Saderenge matur sembah nuwun mbok menawi wonten kalepatan nuwun agunging samudra paneksami. Ya balik. Iya, lho kok mbok jak balik iki lho. Eh? Ora ana wong sing ndelok sampean ki Mbak. Lah iya, kono lho wis ero. Anjen kahanane ngene kok Bu rasane teko balong-balong. Kenapa? Oh, anyep Anu bener. yo bengi sumuk ya. Sumuk piye awakmu weter kabeh ngene kok. Dadi awakmu ora sehat. Lah, Ngene kok iso kademene kuwi lho, deloken jegrang tanpa kemulan nek kuat kok. Ngene kok iso sumuk. piye kono Aku rasane gak penak. ora penak Gene wong ketoprak isih kursine ditumpuki Diusir. kondang bar. diusir alusan awak dhewe, Mas. Kaya dinteni tukang dekoran kon ngewangi mikul dekore. Ah, jian tenan. Ning ora apa-apa. Ora dadi ngopo semangat. Matur Alah, suwun sing penting kuwi ya ta karunan sing gelem nekakno sapa jengen mau sing digawe. Ya apa lah kok iso. Wah, kuwanya tenanan mon. Lah pengen panas. Heeh. Ngono ta ngobong-ngobong nyemplung. Ngene kok iso panasen ademen. Lah iya ning pawon ngono mlebu. Jane muaso, Pak. Seneng pawon wis dadek geni dhewe karo golek bumbu. Lah apa kok golek bumbu barang iki? Goreng sego. Kayak iki kok mayo wigatine awak dhewe iki sing semangat to, Mas. Lah aku mula-mula semangat kok. Semangat Mas yo penontonnya do cukruk-cukrukan. Gumun kok ya. Aku ramene ngono kok ya enek karek penonton loro iki piye? Kok aja 5 ngono kok loro. Loro. 5. Loro. 5. Iso 5. 1 2 3 4 5. Loro. Iki ngantuk ta piye? Lanang karo wedok. Ndi ora ana banjine kok. Lah ngono ku nglumpuk mrikak ya ketok rame ya, Pak. Kono lho padha bingung. Tek bingung gene. Kabeh rono kursine ditumpuk ora penak. Ngono ae. Ora dadi ngopo kae sing nguri malah ngewangi numpuki kursi. Ning wigatine bapa ingkang menggugat iki ya ndeuni. Piye? Dagelan metu kon medun. Kon medun piye maksudnya? Numpuki kursi kae lho. Iya iya. Ajane ya masuk, Mbak. Kowe lho mbok barono yehene sarapan ro buka. Engko delok Mas. Heeh. Iya. Penting ndonga Iya. khususipun kunjuk dumateng ingkang hamengkugati. Heeh. Sedaya ingkang tasih mirsani Didongakno Mas ora ketang 5. Rezekine nggih kathah. Amin. Rezekine ingkang rezeki berkah barokah. Amin. Iso dinggo nyekolahne bocah ngantos tumekaning kuliah. Insyaallah turah kenek dinggo tuku tegal sawah, iso dinggo tuku mobil mewah. Amin. Mugi-mugi nek luweh saged teng Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Yo aku ndongakno gak ana sing jawab. Lah piye sing jawab mbok deku dhewe wis Alah, oman. telat. Amin. Oh ngaku wis muni Allahumma ping pindho lagi amin. Ora apa-apa dadine Heeh. semono uga ya mantene didongakno. Didongakno Mas yo Iya. wis turulah didongakno Mas. Ya. Heeh, dadi Iki awak dhewe iki omongan nyandang waringin. Amin. Dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dirungono karo turu ra apa-apa. Ya. Pitutur nganten karo jagongan. Lah, Lho kok malah jongok iki lho. jagongan ning kene iki. Kowe iki nek jagong iki rasa karo jongok marai rezeki sithik. Rezeki akeh sithik iki karek syukure. Mas. Lah kok malah jongok iki nek rezeki sithik jongok iki. Loh. Ora masalah. Rezeki kok sithik maksudnya rezeki sithik iki sing piye? Nek jongok iki mesti bayarane sithik. Contone bakul kacang kae ning ngarep Mang Yono kacang godhog. Paling bathi 1000 2000. Mulane ngadeg kok kaya aku gen semangat. Ngomongan iki ora pas. Lho kok ora pas sih lho. Apa ya nek lungguh iki terus bayaran sithik ngono? Apa peh terus gaweane lungguh terus duwite sithik ngono? Bakul kacang nyatane yo. Lah kira ngerti Pak Sigit piye? Ngerti? Kuwi gaweane apa? Dalang, Dalang kuwi lungguh apa ngadeg? lungguh. Lungguh nyatane dhuwit 50 juta gampang.
Iya ya. Wong kok iki kabeh iku karek gaweane. Pak Sigit iki lungguh mergo tangane. Begar, Mas. Begar tegese Nah, nyekel wayang kae nyolahno wayang, begar pola. oh dadi nek begar duwe akeh. Duwike akeh. Bayarane gede. Bayarane gede. Nek gegem Sithik. ngono kuwi lho. Omongan nek gak pas. Lho kok rapas iki nyatane si Pak Sigit ya ngono. Lah kira ngerti petinju piye? Krijon kae. Petinju kae ana Chris John luar negeri Lenok Lewis zaman semono. Heeh. Kuwi nek tinju tangane begar apa gegem? Ya gegem, Mas. Lah iya nyatane kok kono duweke akeh. Mlebu TV. Wong iki karek gaweane. Karek gaweane. Iya. Iki mangkene apa cah kok pliket kabeh. Lho iki mang lakone rame kok mangsamu. Lakone pamundutan. Pamundutan Lakone apa nek ngerti kowe? Arya Penangsang. Kok maseng ora-ora iku. Lho lakone apa to? Mbah huruf-huruf muntarung ngono kok. Ayo, wis ketok iki mang lakone ngono. Bedhog 3. Lakone apa, Mas? Banjaran Sriune. Nah, ora bedhug 3. Gak mangsane. Ning ya esuk-esuk ya paling penak ngono kuwi jare. Ra dadi ngapa sing presane Jawa Wungon iki wong sepuh-sepuh. Heeh. Ya sing penting kan awak dhewe iki wis netepi kewajibane. Pancen bener. Ya to. Muga-muga iso sumambrah ning kiwa tengene. Heeh. Iso sowan mrene meneh. Heeh, iso nyedulurno karo warga kene ya, Mas ya. Ketoprak ya wis nyoto ketok. Wis ketok. Anggotane ya wis iki ra ono liyane. Tetap. Janjane malah niki wau dagelane 3. Lah sing siji ambeien. Kok siji ambeien dongamu kok maelik iki lho. Kok elek napa? Netepi kewajibane ning omah, Lah ana iya. acara ning omah ra dadi ngopo. Aku mau ngomong piye to? Ambeien. Ambeien. Ambek yen maksude. Ambeien iki oleh mergawe karo yen. Oh, Sing asaku. nyupiri. Ambeien. Bedhog 3. Ah, pas. Tak jarak kok panjang Mbah Sumar langsung ngadeg perkara apa? Kanyeben. Lho sing den kene dekem ning kene gak nek kalau gene. Aku nyawang sedina wah ayam mbek turu liyer-liyer. Anu entek kabeh wis ya. Entek kabeh. Karek gong to? Iya. Oke. Wis ra dadi. Alon-alon watone kelakon gremet-gremet watone slamet. Heeh Mas Temon. Nah, esuk-esuk sing mirsani nggih tesih wonten Heeh. khususe kae yo Mas Dekor melok ndelok melok Ora dadi ngilangi. ngopo ke muni bedhug 3 mbok Dek ya budal tangi. Iki apa? Tangi ape dimpo kursi engko. Ya ora to. Nah. Diaturke sing penak karonan layeh-layeh Heeh. sing ning omah gen karo ngrungokno. Jagung sing delok iki masuk kene ra ono penontonnya sing ning delok iki ning luar Jawa, Mas. Oh, live streaming to, Live Bos? streaming Di live iki mang media tanah. di lab sing delok ning Kalimantan ning Papua do delok Gila Tribudaya. Aku mang roh sing delok iki 2100. Wah, kondiang. Wah, iya. Mulane media- nuling glundung kabeh. Media Tama iki gambare jernih. Jernih. Wong ireng Terus dadi kuwi- putih. Lah iya, kuwi abangeten bodoni ya. Anek bodoni ku. Lah wong dibodoni ireng dadi putih, dosa bos ngono kuwi. Netral ae. Maksude iki kae operatore sing putuwih klambine. Ya ora anjene wis entuk dukungan supporte karo Luar sing nonton. biasa. Matur sembah nuwun muga-muga wae ya mergawe nyawiji Heeh, iso padha bareng-bareng nyenengno karo sing mirsani. pancen bener. Diwenehi wis kadung bengok aku. Lha kuwi ngenteni apa? Lembo ke ngenteni apa? Mbah aku dhewe karo. Diaturke pisan bawa engko terus diwenehi langen beksan tayuban. Heeh. Penak to? Gen remen tayupe. Nah, Jumbono karo kahanane Jawa. bedhog 3 dateng ngarsa guling tenang padang
kekencarne latar denguk denguk lungguh dewe rada nglorok Mas toprak lanturan iki lagi tanggal piro Lagi ane tanggal piro ya Mas? tanggal 7 sesasi nimbale wis ping 8 Lho kok tanggal 7 nimbale ping 8. Siji mbok pekno utangan ning ndi? mek ngarepe Duh, endi Mang Cang? Omong ora oleh iki sampe ngolor wektu ndene seneng tak cepetno piye gentak bar. Wis aku iki ngolor wektu ogen sing kono ben dadi ngono lho. Lho, ya tenan dudu tenan. Angin sripit mangidul saya gantas rasane ngati rumangsa yen wos baburaga ningsun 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 dudu sana dudu kadang ning pondokan sayekti nandang prihatin kacutno Joko Mlarang kaya ngene dadi Joko Mlarang buka celuk nah ayo monggo Wiwit biyen mula aku ra wis kandha Yo yo nesta tanpa bondo donya Jaka mlarat watu-wamu ah oh aku rekoso urip wis mulya ki wis wancine kowe didapke priya bagus sapodo suke ora nyono lan ora lagi
rasane wong ra duwe tresno tenan mok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dele tresno mumung abang-abang lagi media tamai kilo sotinge Oh, asik ya. Linung audio matur sembanu Enak lho ya, Dik. wis do krasa kademen to aku jembara Mas Tama ya melok sendut-sendut iku perkara demen. yen mula aku ra wis kandha aku wong nista tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora legewo yen sliramu tega palakrama ayo ngulon parane ulon parane bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dele wis aku mung abang-abang ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dele tresnaku mung abang-abang lambe diaturke Joko Mlarat Anyep-anyep diwenehi tayuban. ya penak Enak, Mbok Diku karo mlebune tangan ngumbul-mumbul. piye ngerti apa ora Piye, Mas? bedane wong lanang karo wong wedok nek kademen Ya padha ae kono bedane. beda Nek wong lanang kademen parake ning ndi? Lah nek wong wedok kok masing ora-ora. Bedane. Mas Temon, piye wigatine awak dhewe rina wengi wis ndedonga apik-apik. Ya. Awake dhewe yo netepi kewajibane urung rampung. heeh Lakon jalukan. iya Yuk awak dhewe bareng-bareng netepi kewajibane ning nguri. nek ngono Mas awak dhewe minangka wakili rombongan Toprak Gilatri Budaya Heeh. sing kae diarani jare wong tuwa sak ireng-irenge kain budru sak benik mesti ana Putih. sak putih-putih kain mori sak benik mesti ana Irenge. kuwi ngono dununge sifat manungsa ora ketang ora disengaja mesti ana salah lan lembute Pancen bener. wigati awak dhewe wakile rombongan Ketoprak Gilatri Budaya mbok menawi wonten kalepatan saking kula sak kanca nuwun agunging samudra panaksami insyaallah saged kepanggih teng sanes medal mangke nggih Nggih, ayo netepi kewajiban itu. dan sumarak mrenya sukma ya mas jangka urine mas singgo saopo seteng
Rasa dadak kesuwen. Janto iki randhat keluarga Tuban tumeka menyang ing Bojonegoro ing tak suwun ora usah mandhek mangu jroning atimu ya, Nduk. Oh, monggo. Monggo. Mas Nolawi. Monggo katuran pinarak monggo. Kakang Suralawi. Iya, mun panikira. Ngaturaken sugeng rawuh wonten ing Bojonegoro kadherekaken sedaya pangombyong saking Kabupaten Tuban. Kaya entuk pamuji-mudi nggonku teka menyang ing Kabupaten Bojonegoro. Uga konang penganten wis kairing sawi Kabupaten Tuban. Mula ya dina saiki sing katentokake. Oh, ngaten. Anu para pangombyong liyane warga Bojonegoro aja ngrangsek ning kono wae ya. Iki acara arep diwiwiti ya. Engko nek wis bagian kena maju. Mergo iki arena mung kanggo wong sithik tok iki. Sing pundi to niku? Sing pundi? Lah wong sakmono ki iki padha ngranti pengin delok manten jare. Oh niku lho. Sawangen guri kono. Tembok nganti arep jebol. Satur pasinggihan kula. Rikala semono aku wis matur yen to pahargyan temanten iki mangsa borong nderek adat kang lumaku ana ing Tuban. Apa wis tak tata? Sedaya sampun tumepakan sumadya, Paman. Pranata cara dukun nganten sampun yen pancen wis sameta enggal tindake. Ngestoaken dawuh. Pripun? Mon. Nggih. Mon pancen wis tampa. Ayo kon nemokke. Ulang pantene ditemokke. Ditemokno, Mon. Lho aku. Wis kon aku sing kok kene. Arep kok tampani duwike. Arep kok mlayu iki mau. Monggo, Gus. Mlayu matam. Sareng teman-teman kekalih badhe diperpanjang. Mripatmu pecicilan kok kersane ngertos mireng. Monggo. Saya caket anggenipun dipun pagati. Iki dukune ngantek malam peti. Salajengipun monggo temanten putri badhe sungkem kalian sang garwa. Aja sokrot lho. Iki piye lek nganten iki piye lek?
kondok sing lanang. Anu, iki sing garwanipun. Monggo salajengipun dipun widak. Wigan. Dadi ndoke. Ndoke dadi. Ora ono ndoke kok. Lah iki Arek sitok aku tumidak. Nah, salajengipun monggo sungkem kalian Bapak Rama Ibu. Arahno ya, Bu. Paring donga mugia lungguh. Kok lungguh ngono ya? Ayo. Nek badan gadul kamu. Duwe wis pokowo. Ya. Madhep bojone. Lah karo ngene lah. Sungkem Rama kinasih. Karo njaluk donga. Kira koyo gumula rekno. Nggonmu bebrayan agung aja nganti ana arangan sawiji. Muga-muga kalis ing sambikala yo nggih. Ganti Bisa salajengipun kalian iki nganten digandeng acah ora mesra blas. Genduk Kumala Rekna anakku Jentara wong bagus Wiratmaya. Nggonmu mancing urip bebrayan agung tak ujekke muga-muga Gusti kang nggelar jagat paring daya kekuatan marang kowe sakloron dadiya kaken lan ninen-ninen nuhone lan wujudke gayuane wong tuwa. Sampun. Mugi salajengipun badhe dipun awiwiti hiburan. Lho. Bulan apa? Loh, niki wonten salah satunggal badhe nyumbang langen beksan tayub. Kok saka Tuban? Nah, lha. Oh. Ya. Genduk Sri Wuning. Kagem maharjani anggenipun Mas Wiratmaya Bedhauman. Napa dipun keparanaken kula nyumbang lanang beksan tayo. Kanggo ngregengake swasana ketemuning ponanganten ragamu Wiratmaya lan Kumarekna. Yen pancen sumedyamu kepengin nyumbang lanang sampun sabahan Sing gurih kaya dak. Hiburan. Ora nyedak iki dak. Ayo. Hiburan yo. Ayo. Monggo. Ojing lek. Monggo. Sing bagian aku yo aku, sing delok yo delok kok melok munggah. Barang sing aku sapa? Sampai prasmanan yo. Sapa
semono niku wonten pengamal saking Kabupaten Lamongan ning sampun saged dipun konduraken mboten ngira dina niki malah badhe damel onar wonten ing Bojonegoro. Yai, Raden Kumala Retna wis darpe ing Wiratmaya. Mula ing kalenggan kipun Kakang bakal murba marang Wiratmaya kepiye tanggung jawabe. Kulo malah luwih prayoga. Kaki Wiratmaya. Ndak kira sira nyumurupi marang kabeh Purwakartining bupati ing Kabupaten Lamongan. Sing dia bakal nyuwun garwamu. Mula ndak suwun kanthi banget piye tanggung jawabmu yen ana lelakon sing kaya ngono. Yen to Adipati Lamongan kepengin ngersakaken Kumala Retna, Kumala Retna pun paringake laksana. Piye? Diparingke? Gitu. Kaya gedang goreng wae. Wiratmaya. Kumala Retna iki garwamu lho. Ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Bojo iki aja meneh kok dijaluk dilirik. Wae prasapane direwangi totoan nyawa. Ngono lho. Mungkin rumiyin to Kang Mas Wiratmaya. Panjenengan menika rak garwanipun kula. Nanging wonten tiyang nyuwun kalih kula kok panjenengan boten sabela. Sampeyan boten wani, sampeyan boten beloni kalih kula. Yen kaya ngono Kang Mas, pun kula kiyambak badhe perang. Cuk ngaku karepe dhewe, Cuk. Kumala Retna, Cuk. Wiratmaya, kowe aja ndeder wirang menyang ing Kabupaten Bojon. Tontonan garwamu Wirat Kumala Retna cancut taliwondo. Nedya bakal balekke wong Surya Kabupaten Lamongan. Apa mucuk? Kesanipun Ora eling marang eyangmu, rong golawe yen ana perkara cancut taliwondo. Ora kaya kowe, kaya dening wong wadon kembenan mindini. kula ngadepi tiyang-tiyang saking Lamongan.